Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mboten sampai tepangan lagi, pun tepang sedaya kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, kula nuwun kepareng matur dumateng tamu sinedahan kakung saha putri ingkang ndahat kalingga murdaning akrami. Kawilujengan saha karahayon mugi tansah kajiwa kasalira sagunging dumadi marsudi budaya karana luhuring budaya dadiya ukurane jiwa Jawi. Dumateng para tamu sinedahan kakung saha putri ingkang ndahat kalingga murdaning akrami, titi laksitaning tata acara pawiwahan saha pahargyan prasaja boyong pinanganten rikalehan punika badhe kapurwakani. Kula minangka jejaring pambiwara kepareng badhe hangaturaken urut reroncaning tata acara ingkang kepareng dipun rakit dening keluarga ageng panjenenganipun Bapak Muhammad Soleh punapa dene Ibu Solekah sarjana pendidikan. Awit saking punika dumateng kadang pangripta pita swara kabiwanda unggul ladrang Santi Mulya. Amit pasang kaliwan tabi sinabeta ing eloduni tinebena ing tulak sari linepatna ing saking siku dendaning Gusti ingkang murbeng dumadi dumawa ing tawang towan. Purwa narbuka hanyurasa udar kawedar satemak ambabar critaning ring Gusti kang wahji caritaning ring jiwa kang wahya rinaket basa renengga ukara rurut raras ingkang gending sinungsaga langen mataya meleng malengkung pring yang agung purwa kandha hanyu rasa. Dumateng sesepuh pinisepuh ingkang satuhu pana ing pawas saha lebda ing pitutur ingkang satuhu pantes kinabekten. Dumateng para pangembating praja satriyaning nagari para purna karya labet praja ingkang minangka tinulat dados panduming para kawula dasih ingkang satuhu pantes kinurmatan. Dumateng para tamu sinedahan kakung saha putri ingkang ndahat mawardaning budaya luhur sumrambah sanakadang mitra dasih ingkang satuhu pantes sinudar sono. Saderengipun kepareng kula nyuwun lumunturing samudra pangaksami kumawantun nigas wacana munggel ingkang dados pangandikan dening adeg wonten ing ngarsa panjenengan kepareng kula hangrekit basa murwakani kandha narbuka wiwaran ingkang tata acara minangka jejering pambiwara. Awrat kula ngemban dawuh pangandikanipun pepunden kula ingkang minengku ing sagunging pakurmatan panjenenganipun Bapak Muhammad Soleh sarjana pendidikan punapa dene sedaya keluarga babaring kandha
wigatining sedya kalenggahan punika kepareng neteping darmaning asepuh angkrakit Sekar Sempaka Mulya Sekaring Wisma Wiwaha Putra Mahargya Siwi kanthi angawontenaken tasyakuran ngunduh manten. Atmaja Jalu Tanoyo Atmaja Jalu Kinasih Bagus Aditya Sutikna Sarjana Pendidikan Anjatu Krami kalian Atmaja Putri panjenenganipun Bapak Dwija Nohadi so Ibu Mayasari Kusumaning Ayu Mila Damayanti Sarjana Ekonomi ingkang pidalem saking Laladan Desa Mito Basuki Hadiningrat Kecamatan Gabus Kabupaten Pati Bumi Menatan. Tata cara sepisan dipun purwakani risang atmaja manten kekalih kadhiraken Bapak Ibu besan lumebet wonten ing madyaning sasana pahargyan. Kalajengaken angka kaping kalih kasinggihan pasrah saha panampi. Tanggap wacana atur pangandika pasrah kaselira duta pangarsa lampah. Panjenenganipun Bapak Kus Haryanto Sarjana Pendidikan jumenengipun kasumbul kaapit Bapak Dwija Nohadi pasrahipun kasuwun dipun tampi Bapak Kunardi Sarjana Pendidikan jumenengipun kasumbul kaapit Bapak Muhammad Soleh Sarjana Pendidikan. Acara kaping 3 si atmaja pengantin kaunjukaken tirta wening singkep selidur. Pengantin kekalih dipun patitesaken ing kursi Prinengga dampar pinanjan. Acara kaping sekawan kasinggihan waosan doa kagem pinanganten kekalih badhe katindakaken pepundhen kula ingkang winengku ing pakurmatan panjenenganipun Bapak Edi Soyanto Sarjana Pendidikan Agama Islam. Kalajengaken acara sembah sungkem pangabekten pengantin kekalih nyuwun donga pangestu dumateng Rama saha Ibu kapiji lolos wangingan duwung pusaka panjenengan Bapak Mas Huri Sarjana Hukum. Acara kaping 6 tanggap wacana atur pambagya yuwana kasalira katindakaken pepundhen kula ingkang winengku ing pakurmatan panjenenganipun Bapak Rama Kyai Sudiarto Sarjana Pendidikan jumenengipun kasumbul kaapit Bapak Sucipto saha Bapak Sugoto. Acara kaping 7 pahargyan wisudan paripurna. Pratandha purwanipun pahargyan risang atmaja panganten kekalih dipun jumenengaken wonten ing Pendapi Agung Bali Penangun kepareng wigati nderekaken kunduripun para tamu. Makaten menggah urut rencananing tata acara keluarga ageng Bapak Muhammad Soleh so Ibu Solehah Sarjana Pendidikan lumantar kula wilujeng rawuh wilujeng lelanggahan kanthi mirunggan kanthi mardika mardikaning penggalih ngantos dumugi paripurnaning ari palenggahan siang punika. Sinambi amirsani midhangetaken pametri budaya nuwun matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekedap ingkang pungkasan dipun waos malih Jabi ingkang pungkasan. Nuwun matur nuwun. Sak nginggilipun malih sik badhe mungkasi Jabi. Midhangetaken pamatri mekaten menggah urut rencananing tata acara keluarga ageng Bapak Muhammad Soleh Sarjana Pendidikan saha Ibu Solehatun lumantar kula wilujeng rawuh wilujeng lelanggahan kanthi mirunggan kanthi mardikaning penggalih. Nggih, cegedap Tobi dipun waos radi alon dipun papanaken wonten mriki. Monggo. Alon, ampun kecepeten tapi mekaten menggah urut rencananing tata acara keluarga ageng. Benten mboten nggih? Benten. Sae pundi? Nah, ngoten niku nek boten kula bandingke
palenggah pripun sae mesti ngoten jenengan niku. Menika. Nggih, tapi sepisan malih dipun tata napasipun sareh maosipun swantenipun dipun papanaken wonten ing ngandhap bonggol lidah bawah pangkal lidah napasipun saking padaran. Cobi alon-alon. Mengkaten menggah urut rono jening tata acara keluarga ageng Bapak Hamamat Soleh sarjana pendidikan so Ibu Solehah sarjana pendidikan lumantar kula wilujeng rawuh wilujeng lelenggahan kanthi mirunggan kanthi mardikane penggalih ngantos dumugi paripurnaning acara ari kalenggahan punika. Menika kemawon tasih kecepeten sithik. Nggih monggo nggih. Monggo. Sampun saged bentenaken nggih. Swanten ingkang dipun pratitisaken wijining pangandika rikala panjenengan nampi seserpan renggeping wicara kalian waton ngendika. Ngendika kalian mawi wewaton. Sae pundi? Ngendika ingkang mawi wewaton. Sak uger badhe ngendika mesti emut menapa menika? Nyuwara emut napas. Pedes emut lombok. Legi emut swara emut napas. Napas wonten kalih napas padintenan kalian napas kangge maraga. Lajeng mapanaken swara menika kedah dipun pratitisaken. Nggih, ampun kejar tayang niki mangke supados namung 7 menit anggen kula maos nggih kula cepetke. Malah mboten sekeca dipun pirengaken. Pirsa nggih, cobi dumugi menika sinten ingkang badhe nyelo paring panyarwi. Monggo. Dewi wonten? Boten wonten? Swantenipun Pak Inggi kala wau. Wah. Saestu sae sanget. Kula kemawon iri nika badhe wangsul kula. Namung sak sae-saenipun swanten menawi boten dipun garap mawi wewaton ingkang leres jebul medalipun terus pundi kala benten ta nggih? Nah, sak sekecanipun waton nyuwara. Ngaten nggih Pak nggih nggih. Ya, mangke panjenengan menawi sampun saged nata swantenipun jumbuh kalian wewaton ingkang wonten kedal dipun pigatosaken ucapan dipun pratitisaken lajeng wirama membat mentulipun. Ketang menika setunggal ukara neng menawi panjenengan matan ingkang saestu ugi badhe sae. Kalau mawi iringan gamelan mboten nggih. Nah, kados-kadosipun menika terus pun tiga gamelan ya ben muni-muni dhewe kono. Aku tak muni sak karepku dhewe, ya mboten nyambung. Ingkang mongko mangke menawi gladhen malih nggih. Menika mangke dipun budidaya ageng alitipun swanten sora lirihipun swanten kedah sinareng kalian matanipun wilahan gongso. Nah kira-kira napa menika kok wiramanipun ngaten panjenengan nggih sok mriki sok datar ngaten nggih nika. Nah menika ugi dipun gladi dipun telesih. Aku nek pas kene kok tak ngene direkam dirungokke kok jauh ora kepenak ya. Tak ngenekke kok ora kepenak ya. Ngantos kepireng sekeca.